sopo? Nenek. Buat tek jenengan paringa sinten? Ali-ali ne. Oh, ngene Mas ganteng. Bu yo rodok ale, rodok ale. Nrandang ngungkap-ungkapno bocah kemeng nyekel mik lho. Ya pok sayang ngono wi. Pisanan dhe lagu. Allah la. Wong mati. Mama muda. Jajal ditemokno piye? Ya Nabi salam. Lha asrokal asrokal musik e. Adil aku sebagai apa ngarep naib ya. Naib ngarep. Wes sing ngetono ngarep sing dadi anu, sik tak golek buku karo pulpen sik. Cek. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam. Lah.
Mantannya saya ngedak bongkok. Mbalai yang anu sinten yang jelir. Lah yang putri niki jan koyo ban serep. Nggih. Nggih. Aja ditibakno. Aja. Tenan, yo aja ditibakno eneng platinane no ngene. Dipasang platina bubune. Apane? Bubune ana platinane aja ditibakno. Walah, lho wis dadi daging kok. Loh. Aku lagi tumun mantan wedok kok ya. Lho, jigrang ngene iki lho. Manten sus aja koyo wong utuk. Nah, nunggu lah. Nah, bersimpu sik to. Saurunge mulai iki dipasne. Aja teman-teman jemitene nyubes ndase, Mak. Ngene wis ae. Nggih ucapan ae aja diucapno. Ngene, sayang lah ngono iki lho diungkapno lho. Ku mengarit. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Dik ya, awak dhewe iki adil iki wis sah. Ya, heh. Wis sah, alhamdulillah. Heh. Seneng mentak kontrakane wong kok. Nyanyi ya? Nah. Berani nyanyi ya? Aja fales. Saiki. Oh, ala gue kerpean, dia gak apa, gue gak di Google Chrome tuh. Satu hati. Demi ulang tahun adik petuknya pada satu hati. Satu hati, dua diri, satu nyuwune satu hati nggih. Oh ya jarene ibu masyarakat endi mong Bangkel apa Bekel angel ra desane uang ya cepet ana isu ayai aku wingu se duit ayo kaya arep nyelindra nek walang sangit langsung ya. Walau menangis pilu hati ini, sayangku nanti sampai akhir masakanku nanti. Hanya kau yang aku sayangi. Thank you.
undang-undang mandek akhirnya tak umbar ayo gak apa. Alhamdulillah disimbang kan tadi. Tepuk tangannya mana buat Mbak Susi. Susi semilik ini. Ini nyapu ki. Wong dun, aja anjlok lho Mbak, anyang-anyangan kok. Dek gak patek obong pilihane. Pilihane udun. Monggo dilanjutin. Nyung Wijaya Putra. Srekeco. Look. Look. Kalau sing penting kelakon, selamat berumah platonnya selamat juga. Sekapi ngapi bocah gadis. No, tepuk tangan.